Yuk monggo, Gemah Ripah untuk Anda. Bu Lili, setia selamanya. Debi yen wis tak tukokke wujud tali sak kotange, saiki lakon ilang sak selirane. Tresnanku jane kowe melu aku lakok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang neng ngendi kanku goleki tali kotang mok delete neng ndi tapi Gemah Ripah musiknya Indonesia. Iki Mas Tali lengkap kurang. Oleh kuat bibir. Gemah Ripah musiknya Indonesia bersama Mas Bro. Matur nuwun sugeng rawuh Kang Mas Kang Masku. Mbak Eva. Pian wis tak tukoke wujud tali sak kotange. Kok ilang sak selirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki senajan mung 2008 dari niti wae ucul katres mata obo-obo rene kabeh kurang ajar Oslo karepe bapakmu piye nek Kang Mas Kang Masku.
wujud tresnaku kang suci. Nyanyi ngene lho. Lek semangat. Heeh. Awake dhewe karo olahraga malam. Iya. Yeah. Keringatmu langsung metu no. Ya Allah. Ilak iya. Piye rasane? Keringatmu tak dulene ning gulumu tak dilat rasane asin. Asin. Berarti awakmu sehat. Oh, sehat. Heeh. Lek pamane tak dilat ki wong legi. Heeh. Awakmu kena gejala kencing manis. Tapi alhamdulillah sehat. Lek kecut piye lek kecut? Lek kecut. Heeh. Lek kecut yo ki mang. Langsung mumet. Nggih, terima kasih matur nuwun.